loro wong loro mati kowe dhewe Gus kowe. Omonganmu iki sok ora penak. Loro wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke dewa daru daya daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman dulu. Iya. Kan wis muni ngono iki aku seneng. Aku sing deg-degan. Alwane muni kok ora kudu mamang ayo. Yo, makan yo ora sapa gak ngomong. Yo. Dewa. Takon ngulun. Ulun sapa? Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar purna tobat kok dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Kok ora ana gitu menawa? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Ambo ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Go. Eh. Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Oh, ya dimaaf. Ngerti ya lu, aku yang mani. Bagus. Loh. Kau ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti gue. Yang Bathara Guru gue sembani koro titah. Laku tadi kue wani. Neneng, bro. Buat nih gue sitanya ya gelet ya gak bosok-bosoknya gitu. Guna kewalat. Nah, wai. Aku tahu nguyui sarian merah kewalat. Aku makin makeup nanya. Nek Bathara Guru pakarti ini apa? Adil itu merapin titahe. Aku ada masalah, aku ada rupanya harus coba-coba. Cah cili okai ya Indra, nek bener aku wedi. Nek gerangok yang apa? Nek salah, aku ora wedi. Aku diajati sumber langit, nek salah wajib tak bener ke. Mergo iki suara rakyat Indra. Jom apa itu? Embo. Kok plak. Tapi mumbul kok ora. Lagi oke banget. Ya mumbul. Loh, wih gue. Hah? Tapi aja dumeh Bathara Guru ki dewane para dewa. Terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunane jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru? Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru? Oh, Bathara Guru tidak boleh salah.
Meng dijaluki dewa ndaru karo daya ndaru, meng tanggo sarat. Lah kok Semar kon mbah karo Betara Guru anggape apa? Semari bapakku ya. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak diajake bapakku, aku ora ikhlas. Aku karo wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Betara Guru to? Iya. Anak nomor berapa tu? Yo, untuk ngerti. Menurut buku. Menurut buku, itu sejarah aku kurang ngerti. Waktu lahir buku, aku kurang ngerti bidangnya siapa. Hah? Oh, coba kau bapakmu yang salah, aku juga bener ke. Aku bapak kau nyembah, kau kan bosok, kau kan toto kromo, orang mungkin, orang iso. Bapak itu mau bapak, makanya Betara Guru yang mungkin bosok atau bapak. Nggone unggah-unggah Betara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kampung teng kadewatan. Dipasake Betara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kok nyembah karo Betara Guru. Model apa kuwi? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Hei. Punya omong dan mentes Boro Indore nanti menang baik. Menang baik, nah, terus ngambang ini jadi apa aja. Lu ngomong ini kurang geplek-plek mana ada apa-apa. Nek menang baik terus jis ngono. Aku udah siap ya cerah. Kono aku kok, lu terus ngapa? Aku ya lu lungo. Gak mau beri pasangan apa? Aku tekan diri pun bunuh karo kowe. Kowe apa bener bakar dene? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibontok kaya penjahat. Cacing kang tidak menungso mulek butuh males, Dre. Bagong iki menungso. Duwe perasaan. Ana kowe nglarani karo aku ora iso bongo. Wani harus tau dari awal. Ora minggat. Ini markane matimu. Eh, pandangane Petro. Se. Sing nantang iki kowe. Kowe jane mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing tawogan kemandang. Sing nek ora iso lagi tak ewangi, kowe ning perang sing nek kowe kalah, aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng sing kok ana nang mau. Sok sing ngendi? Sok sing kata-katane. Kamu ni luar ni harus ngono tau dia ngono ngono sendara gayung. Wani harus. Sendawa dari matamu. Apa-apa u? Ki berkali baru panggah gayung ni. Ki berkali maju berkali. Sebabe nonton ae.
kok kadoan rapati kok ketok ya. Oh jiri ya. Nonton kok kadoan kok. Bentuknya gue ngantem sih aku. Perpetan mataku. Tipe gue. Oh kena. Belum tangga sih aku syarat gantem sama aku. Dia kena muntah aku tuh. Wah. Mana nopo? Ngangin. Ya kalau bener apa tau. Mau tanda jauhnya jantai jil kontak aku antang-antang bucaran itu harus ngerti yang aku ayam-ayam kuwet bucaran itu kok semuanya tak antem ini udah kena ya udah kena piye udah kena kaya omeng kurang sekilan ini udah kena gue jenengnya aji lembu sekilan gue ngantemnya udah kena tiba goblok. Aku yang dua itu tak buang. Mergane. Oh, merekosa aku. Tekan ngomong aku bojoku itu kayaknya semua kurang sekilanya. Sekilanya tak buang aja aja. Tidak tahu aja. Aja. Aku di inguro dewa-dewa. Neng jarinya bapak aku tahu cintanya itu. Cintanya apa? Dewa itu pengapesan. Dewa itu derajatnya dhuwur, sak dhuwure menungso. Mula dewa itu ora kena di grayang nuwun sewu, mestaka tekan dodol. Ini di grayang dodol mengisor, kuwi iso. Kalau jajalan ngantem, jongkon sirah, jongkon dodol, weteng kok dengkul. Dikira ngomong kosong iki. Engko aku majune diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nembuke karo bapak. Kok e kene medun. Kene medun. Wuhu. Jos. Tenan tekan kasur rek ya. Mantem ben weteng diet dhewe dibro sesur tek tok mau. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati kene aku. Tutup kan masih diantung mestakan yang ingsun pecah siramu pecah ya tanggileng pajari anak Semar ganteng anaknya betoro guru kalah yang orang tadi yuk pusikek lagi ngampet ya nyong orang mangsu dia nampok tenang ya sampe antak anteng kok orang kena kita orang bakal keluarga besar itu iso rayang diwo. Yakin. Wes mantep kowe muni ngono. Wes. Apa tak anggap aku ora iso ngantep karo kowe? Yo. Yakin. Yakin piye opo? Yo tak yakin kan. Memantapkan lho. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Ngewangi, bedara Indra.
Ayo, apa tak anggap aku ra iso ngantem para dewa. Sampio mungsuh aku kowe. Wiratan. Ngedapi-dapi teman. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwani geni. Ora wedi. Lu paling ngetoke geni sak lumbung bantu ngono. Buku, aku nyemplung blumbang. Nemu ora ana gunane. Ayo, muni yo. Sing dadi nyatane. Candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Eh, candak aturke Bathara Dosen. Nampa pidana. Pidana iku mung sok bakong kok malah rasane ora kepenak to. Ku berarti arep kalah kowe. Ngene. Ade ora ngono apa? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kau wirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sirahmu di Lenindro mau dekok. Ira ta mati ya iki makane kan. Bacul ngono kena sithik, anggon aku kena oke. Mulas. Lan jek to. Ora apa-apa. Lek esen, moh. Ora kok boleh kesen ora. Kurang iki ora tau mbene weteng kula ngangguran es teh bayar ana sisa. Wah. Sang nekat ora jamak-jamak ora. Pulang dudu nerotan began ngono wis mari. Oh, ora ukuran kok wong iki. Penyakit ngene kowe. Aku kudu bangun ngono to. Ora usah krewet. Rahasia kok diomong-omong kuwi wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kosone kok. Adae nonton sapi kok. Ya ora ya. Eh, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menaruh Bathara Brahma. Iya, orang geleleng ya. Geleleng itu ya. Maju meneh. Barik itu. Kita ya, Bathara Bayu ya, no. Bathara yang mati pandi ya, no. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk, Bathara Tembulu. Kui enteng-enteng, sing abu dewi, Bathara yang mati pandi ya. Semua aku udah dijabut nyawane. Ngati-hati ya, bro. Ngemati ya, kenangan. Yo. Nang aku dijabut nyawane tututi lho, Bro. Yo, yo. Ora tau tututi aku mati tenan. Nah, aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih lho. Ah, sedih. Aku adimu. Ah, yo. Mula tak awas-awas sapa kene. Nek kira-kira Bathara yo mau dibaca dijabut kowe, kowe prayno ngati-ati lho, Bro. Heeh. Eh, Bagong aja kayu Dipati yo. Kok sing jabuti nyawane titah. Yo pancen keporo to.
orang gelem seminggu jabut nyawa cemplung ke kawah condro di muka piye jabut nyawamu jabut dan itu mati Patungnya kurang kira-kira
6 cukup tinggal. Tinggal ora ajar. Yo yo. Lah edan dipreteri no. Yo. Eh ora ono kudu besape, wong duwe anyar rombongan lurik. Ayo ndal kene. Yo ora. Yo. Lagi tambani. Lho opo iki? Silek. Lho. Ngopo? Ngira tinggal iki. Lho. Ben ngopo? Ngono kok jenggah. Miung wedok semana. Oh, yo men kudu sengare kok sengare. Eh, jan ora ana. Yo ki yo. Eh, bali kana. Mewah aja dhewe. Wah, aku tak mulai, Pak.